Berarti pandangan mata ki durung heror kini ndang. Iya ya mas. Tek sawang singkat doan anak bocah wadon ayu rupane. Iya. Setelah tek parki ternyata anak bocah wadon. Berarti masih awas berarti. Masih awas makan deleng wadon si mata ki berarti. Iya. Iya. Ayo beli jare sira bocah wadon. Ah ya yuningan. Repot kaya-kaya ning kene bulu bocah wadon sing pantar kaya kene. Lah kan ning pecuk mas sing kaya konon. Coba sawangan. Apane cemas? Bokonge merang segitik. Iya bener. Lambene simangi srengat. Ah bener. Alise bawang sesiung. Ningan. Sampai cungure mancung kaya koci. Ah mancung mas. Bocah ki jare bangir ku bangir temen cungur ya. Mas. Kau bikin gambar kaya apa? Kaya koci. Koci sing apa ika? Ya koci sing ketendinan batu reka. Ya ambles sarane ika. Koci kita nih sampai kaget. Apa sih nak? Bokat kita mah ana suara koci ngleger. Kuayang temen uong. Tentu nih gagah gede duhur. Bayangane gagah. Empat. Pawakane. Iya. Wayan dongol. Wayan dongol kaya ngapa? Wis wonge geri. Terus? Awake tipis. Terus? Nganggone sandangane. Uh-uh. Klambine ireng. Ireng. Soale ireng. Ireng. Bentinge ireng. Ireng. Udeng-udenge ireng. Ireng. Kulite ireng. Ireng. Persis kaya dukun santet. Arep nyantet sirah. Oh, kita sing meneng bae disantet. Dudu omongan kaya konon kuno. Suatu penghinaan. Suatu penghinaan. Ngina uang hukume pidana murni. Oh, kono. Aja sembarangan. Aja sembarangan ya. Ya iyalah. Ngina uangku ya. Ngina ku. Ana pidanane ya. Ana pidanane. Ari konon koci ketendenan bature ngina tabeli. Kita mah ngarani gak koci dudu ngarani sapa-sapa. Dudu ngarani sapa-sapa. Cungure koci bangir kaya koci. Iya ya. Langkan ning pecuk mah wong wadon sing kayang kene iki. Langkan jaya. Koci lancip kaya koci bliwuru koci ketendenan batu. Oh, iku den, iku den. Alhamdulillah ana bu kaul, Bu. Mangga. Ya, ana wong kaul lah. Iya, ngenteni Raden metu bae. Oh. Iya. Mangga, mangga, mangga. Sinti kalu siapa dia? Nok siapa? Nok Jiadun maune lara kosia waras yen ana sandiwarani Kang Wayono arep ngauli wakosim singake bu sok. Alhamdulillah sing waras buat rosaya nok panjang umur aja gara kawin ya nunggu telung ulan maning cerak maju juga. Telung ulan maning. Iya. Ya masih parak telung ulan maning mah. Maksudnya sing dewasa. Nah, kan. Yang oh, iya kono. Sekolah bae sing pinter ya nok ya. Aja kaya tukang kendang. Beli sekolah mulane beli urung jadwal. Ya. Anggone yang pecuk mangkate mana nih penyingkiran. Iku, raine kok si cantik gedene dadi dalang ya nok. Dadi dalang apane aja nok. Enak beli wong dadi dalang. Turun ngemper yang uwong. Iya. Saking bae kita mau ke luar sehat-sehat jenoknya kesuwun kaulane ya. Kesuwun bulu par luar kaule ya. Amin. Iya dari barasnya ya nok. Kaulan ya baru beli ya baru kaulannya siapa je yang masa kelingan nampak gadis seplokan aku mau uwis iya siapa ya mana mau uwis ya bocah iya rane senok siapa lalu budek temen siraku. Goblok kuno, wadun-wadun budek. Kayang konon bakal wis tua mangancil. Ya ini aku wis kaulannya bubar luar ya bu. Nah, ya. Kone ibu nar joget. Kau dalam maning tas maghrib ya bu joget ya. Enteni dingin ibu nya puning tanggul bu. Enteni dingin. Kesuwun kaulannya mimi. Di sebang sule. Sangit banget kau berantem. Ari bocah ma laden gini ndak. Iya bocah emang ini. Berarti bawa ke bocah wadon laden bocah kisopan. Ah ya iya sereseh ya mas. Ya sereseh.
Dok. Nun. Arep mendita sing endi wong ayu? Arep dolan sing omah. Arep dolan. Arep dolan mendi indane? Ya mendimbu mendi urusane kita. Oh iya iya rimonone mah. Kita kan cuma takon. Ya sampean mah takon kaya wong Yesus kok si komplit pengennya dolane mendi ning sapa? Ya tutu kaya konon atur wong takon baru panek kegila-gila temen. Oh si takon bae temen kaya wong bagilis. Undak jarak lamun dijaluki duit mah. Matur, sok takon anak kita tak jawab bangsa burung ah. Ora kiyang. Takon nikah. Eh pengen ditakoni. Ya, kok tak iya. Takoni kok ditakoni mari sampeyan. Ora pengen gak takon di wong lanang. Takon di malaikat. Wajahmu cukup ayu. Bodimu sangat mulus. Padak lawan isun bayi. Wadone ayu, lanange ganteng. Mungkin yang widiwasa wis menentukan lebakin bakal diparingi ana jodoh. Berarti terbang gede kabaran sira kinok milik sing paling bagus lamun bisa kawin lawan kakang. Wong ki bener ta beli. Tenang bae nok masalah ongkos kawin mah beli mungkin jaluk ning sira sing kakang kabeh. Pengen nanggap apa tinggal ngomong. Pengennya kawinnya tanggal pira bulan apa. Ada watir ada bingung-bingung ya. Enak. Oh, mana ge bener jare wong tua. Aja lok tabuan lawang. Aja. Pokat ketemu karo wong edan. Iya ya kan. Yaku. Kita iku nembak ketemu wong ki ngomongnya ngawur ngaca parah. Ya iya. Kayaknya memang. Sing edan siapa? Sampean. Sira wong edan pindangan. Oh, diarani edan mah beli terima. Beli geleman one mah. Mas eling berarti sira ku diarani edan beli terima. Ya kan? Iya wis iya baiklah. Ya iyalah. Aduh kita dinakian ya. Dua laki. Kita? Iya. Edan jawabnya berarti bojaki masih perawan. Ini kan mas. Iya. Masih keder. Kok. Iya. Aja keder-keder dok ayo. Kakang gak masih perjaka ya mas. Duduk konon mas. Iya. Kita kuharap jawab keder soten. Kita kuwis dua laki lima. Oh. Lakinya ke temen sih. Oke. Wadon-wadon sila bayu lanang. Iya. Tutu wadon kang sembarangan. Ah, iya beli sebaene berarti wadon. Ya pantas bayu lanang ngayong bocah semene ayune. Beli kaya Rabi Nira. Ah, apa sih Rabi Nira? Rabi Nira mah susunya kuning gigir. Orang mas bohong. Iya. Lamun orang keberatan isun pengen kenal bayi. Oh pengen kenalan. Iya. Mangga mangga mangga. Sopo jenenganmu? Kula Ratu Tiram. Ratu Tiram. Soko saking endi? Laut Keling. Saking Laut Keling? Iya. Berarti tutu wong Jawa awakmu. Sampean siapa? Pengen kenal kawan isun? Iya. Ki Gede Gamel nama isun bayi. Ki Gede Gamel? Iya. Ki Gede Gamel. Isun menusane. Sampean wong endi? Wong Gamel. Oh. Iya. Wong Gamel. Ki geden gamel. Bokat sirat turung waru ya kita menusane. Iya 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 mas. Nduk ayo. Dalam. Tadi tekadmu arepan jalan-jalan ngilangkan pikiran kang lagi sedih. Mang konon. Lo ya kutu kaya konon sira masih muda kita masih muda. Baka wong selalu digaya pusing berarti makone gelis tua bayi. Iya kuning. Contohnya siapa konon? Siapa? Kastiwan. Umurnya dau pirang tahun nempet telung puluh loro tapi rambutnya wis putih kabeh. Bangka pusing pokat engko awake kering. Ya iya. Kaya sampean. Melu jalan-jalan kelawan kakang yuk. Sampeane arep ngajak jalan-jalan. Arep ngajak jalan-jalan. Diajak mendi. Ning desa Pecuk bayi. Ana apa mang Pecuk? Lagi ana wong ajatan. Oh ana wong ajatan. Iya. Bisane diajak ning wong ajatan? Kone kitane kondangan mangan prasmanan. Daripada mangan ning Padang. Rabai orang bayar. Anak tanggapan nih? Anak lah. Nanggap apa? Sandiwara bayi. Oh nanggap sandiwara. Nanggap sandiwara. Tas lebaran nake wong ajatan ya? Iya tas lebaran kinok mulai wong ajatan. Bahkan kakak ningkana pengen ketemu kelawan batur lah sedulur. Ya ayo mas. Iki ya nanti dipan surat nok. Saking Mama Siska Bos Elin Jaya. Bos Elin Jaya. Kesuwun Bos Elin Jaya. Salam khusus kanggo bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, majikan tuan yang ketik, khusus kanggo pemuda dan pemudi Pecuk ya sayang. Kabeh bae dihormati. Ya iya, salam spesialnya kanggo sing lagi live streaming. Sapa-sapa.
kanggo sing dhewe pujaan hati ya. Bunda Wisnu aye akila bunda akila bos Dharma Ayu ngerti beli wong lanang ngajak jalan-jalan ora hari kutu ngomong kakang demen kelawan sirep tapi kakang lung tulung pinjalukan kelawan awakmu aja sampai demennya kakang kaya kebong utak jaran bayi konon sing ora mungkin kelakon gayi mas. Wis weruan ate dine mau tak kabar. Iya weruan ate dine si jine. Ya takone tukang akore bisa beli. Si jine takone si jine ku. Ganti-ganti betemen. Ganti-ganti betemen. Kayak lagi wingi beli bisa wa. Wis ya, wis aja ganti-ganti ya. Sing angger ya. Wis, sambil aja putak. Sing tabah nang. Ya angkone ku jarume ku maksude maede. Kayak konon. Nduk. Dalem. Jujur lan terus terang. Hari kudu ngomong kita mangkat sing panggonan hari jari dia kemal lagi frustasi. Sampaian frustasi. Frustasi lantaran demen wong wadon ditolak cinta nebli kaya majikan tua sing nembe dongol. Kin, iku kin tulung kah majikan tua ku. Iya bapak Wardila majikan tua. Sing sering apa ya mene maning kone dila maning ya. Iya bapak Wardila majikan tua. Ketipu. Bapak Wardila majikan tua kah? Majikan tua. Ya iyalah. Iya. Majikan nomek. Maka cingu makinuk lagi frustasi. Kenapa? Gara-gara teman wadon ora diterima cintane. Sampeanku. Wis kali kawine bae dibatalkan. Sampeanku. Iya. Wadone dia jalukan. Apa jalukane? Ana bae lah. Jadi sampean lagi demen wong wadon. Demen bocah wadon. Sing akhirnya ora terlaksana. Ora terlaksana. Sampean ki ora diterima kono. Ora diterima kita dewek keder mbuk kenang apa? Sabar, Mas. Ya, sampeane kudu nrimo ning kenyataan. Maksudu. Wong lanang kudu sing legowo. Legowo. Mungkin ya. Bocah wadon mau beli gelem ning sampean ku kawedien. Odin. Iya. Emang raine kita nak kayak apa sih? Ya sampean maraine sungil. Sungil dah kita nak orang sungguh. Ya bucok wari ngomong. Artinya kah mas? Mau ni mak gelem. Mung bocah wadon kudu jalukan. Jalukan ni? Jalukan itu tu harta benda. Duduk emas permata. Wow. Emangga majikan. Bismillah, alhamdulillah. Arep-arep ku. Arep-arep ku awas. Alhamdulillah. Majikan nom. Dudi kabar kene anak teman urip ya yuk. Sampai akeh duit e ya ampun. Kone gak ketuku sawah ya yuk. Amin. Munggah haji. Amin. Nyabari kita mantan ke Satipaine, Pak. 300 apa 400 beli apa-apa. Apa, Ji? Nah. Apa iya. Iya. Majikane dure nembe najak. Iya, kawu iya. Padu pengen ngalungi. Alhamdulillah kesuwun kanggo majikan. Majikan wadon, majikan lanang moga-moga ning ajatane slamet. Amin. Laka halangan. Amin. Entas ajatan tuku sawah. Amin. Munggah haji. Amin. Selamat panjang umur. Amin. Ah, doakna wong Bengkel dina dewek mah kaya kengen. Mas. Iya. Non. Majikannya pengen joget. Ayo kon joget, mumpung nanggap dewek. Lagune je Bandar Gincu. Lagune bandalem? Bandar Gincu. Ayo Bandar Gincu. Iya. Sakit kita baru ceplokku. Ayo joget. Bandar Gincu bandalem. Bandalem kanggo nambal lambene ku. Ya bener. Nambal dhuwur, mbe jata dhuwur aja pendek temen. Ndak. Dalam mas. Kelingan belum kita ngomong-ngomong. Kelingan. Demen bocah wadon ditolak cintane. Ditolak cintane. Tapi beli apa-apa. Jagat di sekolah dongkelor dunia nah, bisa tampak. Naku. Wong wadon ayu pirang-pirang. Pirang-pirang. Wong bagus beli kurang. Beli kurang. Najan beli kelakon karo putih cerbon anak sejene. Ya iya mas. Siapa konon sini demeni? Siapa maning? Putri cerbon angrum sari sekar terdatone wong cerbon. Tapi beli apa-apa. Beli kelakon karo angsari saking kita siap kawin karo sira. Nah, oke. Tenang. Najan beli kawin karo angrum sari wis ana ganti. Ader angrum sari karo sira kisah welas rolas. Beli beda pira. Gelem? Cari siapa kita karo angrum sari sewelas rolas? Ya iya. Angrum sari mama si enom.
wong wadon sing cantik kita mawis tua, Mas. Ah, mati pita suara he. Bagian tua gak tua bakul sirake. Tua masih ake sing luruh. Konon. Iya, tapi beli apa-apa. Beli apa-apanya. Sing penting kita kelakon karo sirak. Ah. Nerimakan cintanya kakang bayi. Beli. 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 Lala. Ay. Dan disirak wantang antuk si mau kebeli demen. Ya ora demen ora apa, Cik? Ora cinta. Ora. Waya edan sirake. Cik. Soak sirake. Lah. Diwas tekajak nembang bareng joget bareng arek kono sira di temen si priwen lagune. Eh ya los kader nembang ge dewek-dewek kan kita waya nembang dewek kan di kawaya nembang dewek. Kan. Ya tapi kita kan harapannya kan kawin karo sira. Ya kuwi kan harapannya sampeyan. Dadi gelem beli sirane. Ya belilah. Stres sirake. Di tegeli. Edan sirake. Di beli kalem isin. Apa? Beli kalem mirang. Kita ne demen sirane beli. Menu macam apa siraku? Eh, sira sing menu macam apa? Apa sih? Orang mawas diri. Bisa nek. Aderai pas-pasan, mending pas-pasan mah. Aderai kayang konon pengen duwe rabi enom. Ari apa-apa aku beli ngaca sampean mah. Ya pantesan ingan beli pada gelem wong wadon ku. Sing dadi wong lanang kayang konon. Mata akas, lambe akas, cumur akas, segala-gala akas. Oh ngomong ya akas. Punya kita neku pikulan apa serba akas ku. Bagian kaya kain ganok bangennya ke seri ini wong gandok ini. Pantesan hari ngomong akas baik kan. Apa sih nok? Ilat ya akas kah? Lempeng bayilatku. Kawinan beli? Kawinan karo siapa? Karo kita. Emang. Kenang apa beli gelem sih raki? Ya wong kita nih beli demen ki. Ya di demen-demen akan beli. Bocahku. Kok beli demen kok di demen-demen akan? Ya kaki wong. Di IED. Gelem apa beli? Gelem apa bagian? Yen gelem aman. Beli gelem beli aman. Bakal beli gelem beli aman. Beli aman. Beli amane priwe pengen. Lepoko kasih lamun beli gelem tak jeragal tak gawa balik ning rumah kita. Oh, kita ne pengen dijeragal ning sira. Tak gawa balik. Digawa balik. Iya. Mel apa? Rongokaken. Apa ge? Ki geden gamel. Iya. Najane sampean wong lanang sinatria keceluk sampean akeh wong kang pada wedi ning sampean tapi bakal sampean bener pengen kelakon karo Nyai Ratu Tiram terus pengen jeragal Nyai Ratu Tiram ora apa-apa. Nah, lamun sampean mampu candaken beban dane Nyai Ratu Tiram. Oh.